Tungake apa meneh? Foto. Nah, itu jempol. Berarti sip. Ini kan berarti sip. Jempol berarti. Sip nyar foto. Ana wangi tandur. Ngewangi tandur. Lah kok kon ngewangi tandur sih? Ayu kok ngene kok kon tandur. Ayo kae nek ra iso tandur priwe. Saya itu bisa tandur. Dokon tandur meninggal rampung. Berarti Ayo mbok iki kon tandur kabeh. Daud. Dokon tandur karo matun nek cukete oke. Lah emang petani duwite akeh apa, Mbok? Ayo. Ana apa kon tulan tok. Akeh panganan teko ndek cukete kebek. Ora ana sing tandur sapa. Sing tandur iko wae lah. Amang sok dhewek nyang wis tuwa. Sing tandur tak cilik-cilik pinter.